Ayo Kang. Nyu baju kok iya. Pakde. Ayo. Pakde, monggo mriki joget. Panitia monggo. Tundul harus ya. Jan kipas-kipas iya, kipas-kipas. Entek nunggoni wae 5 wulan kepungkur lho iki. Nah, mangkane. Napa malih bibar niki lagune? Melu wae. Melu seragenan tetep. Pokoke sampean lagune napa? Melu. Lah kok ngatetan sampean lagune apa? Nurut. Nurut janten iki. Nurut penak ya. Sabda penditeratu Joget yang penting joget ya. Iya mas. Tak lakoni asik. Bar niki napa? Bablaske napa niki Pak De? Perahu layar oke. Siap. Bablas ya Mas. Campur sari yen urung ana pralayar urung komplit.
So. Jebol wis sore iki bablaske napa niki bablaske napa Ayo sini.
Iki dereng rampung iki. Wis rono. Ayo. Janjane kowe nang ngendi? Gelakan niki bar niki kereta malam nggih. Mbak Juwita. Lewong dibablas ke kereta malam. Asik so. Mari iki ya ayang-ayang yo. Masuk yo nanti ayang-ayang. Asik so. Kereta malam oh ya. Mbak Juwita nanti juga Pak jogete mriki angsa. Yo. Asoke yo, asoke yo, asoke yo. Kedatile mong atiku analik Pak RT, monggo Pak RT. Joget tipis-tipis. omong ayo kanthi lampung anggodo ati So, ayo. So, lo, lo, lo. Ejos. Monggo Pak RT. suwing Oh, ho, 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 ho. ati kanto jambe Tak gendong kemana-mana. tajo ati Ajan anto lakoni Asik. Mas Yongki. Iki jeneng Mas ketukang Yongki. syutingan. Enggak kagak, ini lagunya tadi permintaan dari Pak Mus. Pak Mus. Pak nggih. Mus minta lagunya Liwu. Liwung. Nah, nanti Mbak Mbak Juwita. Mbak Juwita ngersake kereta malam. Kereta malam. nggih. Terus iki Masih pacarmu. ayang-ayang. Pacarmu apa pacarmu? Pacarmu no. Pacarmu. Siap, siap, siap. Sing aman, orang resiko. Oke lanjut. Cus. Jadel Apane ke? sing jadel ke? Oh terus Oh iya. Oke. Mau nuker. Mumpung jek ono iki mau dituker. Oh iya. Langsung barcode ya. Yo yo yo. Ayo Mbak. Sabtu ben Sapa? Purno.
Fitri. Dalam. Masa kita studio 1 sama studio 2 anu saingan. Iya saingan. Untuk syutingnya kurang ajar cuma. Mas Yongki, Ah. iki kan lagune Lewong. Bar iki kok Mbak Juwita ngersake kereta malam. Kereta malam. Terus pacarmu njaluk ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Siap nggih tukang gendang. Oh, ora kalah karo kono. Mari iki kereta malam. Wis syutingnya ngadepe rene. Iya. Nyemot arep nyuting. Yo. Sabda pandita. Mereka sirah. Habis ini nanti kereta malam ya Mas Wahyu. Kereta malam nggih. Sik Jim. Kamu Ketoke kesini Mas Wahyu ki iso Kok ngerem kamu gitu. ikut kesini siang? Kamu nyari mangsa apa? Apa tinggal lho. Dirimu nyari mangsa apa? Lakone piye gitu Kang syutingnya mlumpuk ning kene iki. Diseneni. Ayo, aku mau kono. Sabda pandita. Goyang lagi ya Bunda. Yo, asik cok. Yang silver maju Bunda. Ayo Bu RT. He ah he he. He ah he he. Wih. Ayo Bu RT sama opungnya. Ayo. Ayo opung goyang. Masuk
bojone bola bali apa gawe kening rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga bojone bola
banjur ngomong mas banjur ngomong mas kepio ja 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 iya oh oh ah he ah kembang kejubung asik asik
Bu RT. Terima kasih.